Ono waktu nggo ketemu pisan wae tak sikep awakmu. Walah, suaramu ya apik no jebul no. Oh iya, Pi. Lah, aku les kok, Be. Les. Les tenan. Maksudnya les karbit apa les listrik? Les tenan aku. Oh. Aku nih Mbak Pirta. Aku atuh ke Jakarta les. Oh iya Guru iya. kota Kapan kowe tok iki. Iya iya. Ning yo ngene dhewe iki latihan ngene iki kurangnya gur tanggapan asline. Kurang takon. Karo sijine itu. Apa? Ora nek rokok karo nek umbi gitu. Ya betul ki asine. Dit lah. Iku pendingin no adalah lha mana ning ngono Apa? kae? Delok wae delok mana kae. No. Ini yo. Iki ngene no. Kowe tak jak job ning Samarinda gelem nah. Dokmen. Lho, Eh, kene iki yang jangan. wong loro ki tok job ning Samarinda. Kuwi budgetnya 50 juta. Iya. Oh, nggih, masuk pra. Kuwi tenan no. Tenang, Wah, tenang, no. bisa. Aku iki ngejak kowe iki tujuane ya kuwi Mm-mm. bagi-bagi tim. Aduh iki no. Tenan deh iki. Aku anggere wong loro job wis aduh-aduh. Ya udah, Pi. Aduh letih. Let. Masa. Oh, iki ada tanggale. Hmm. Heeh. Lah kuwi kowe hitungane piye? Wis gampang. Makanya saya kata wis mbok bayar dhewe to. Wong 15 ya, 15 nyekel no. Tapi ngene no. Piye? Jangan saya sik, butuhku rokok, taruh butuhku umbi. Oh, iki kan Rudi. Kat mau latihan iki, wah, Lah kuwi wong loro dolan didit to. duwe ning ruji po. Di kowe ketemu. Wah. Tuku rokok sik no. Nah, Oke. Oh iya, sik, Harun mana dia? Harun. Yang di apa, Cak? Ron, apa ganggu tok apa? Tukokno es karo udah kenal deh. Karo Apa ki? panganan. Tak sae. Oh, saya. Oh, setuju Justru kan? kan. Oh, tenan ya. Tenan, eh. Ono sik. Ya. Oke. Meluturan ya. apa iso. Tenan ya. Oke. Oke. Nah, Ya. Nah, itu tadi. Besek. Dut termaan. Oke. Ayo. Disusuke kanggo aku tenan lho iki. Ya, pengen ron lah apa? Mesti tenan lho iki Ya, ya. ya, Tenan. ya. Wes pun ya. Ya. Lah iki panganan opo? Pangan liwak no dikira cupang aku. Oh, lah Mbah Harun ya, koplo harus salah nukokke kae mesti. Sik Kita- telepon iki. Nah, padang Iki no. kok Acong iki Samarinda iki. Halo. Yang ku Acong. Oh iya. Waduh, batal kok. Waduh. Wah, dewas latihan. Oh ya udah kok. Siap-siap nek tak info temen nih. Ya ya. Ngopi. Wah, Jobe Samarinda batal iki. Wah, Lah, kejutai ilang. Oh, iki masih coy. perasaanku ra penak iki. Wis genah. Iya no, malah rasih doi no. Ini aku rezeki kowe. Wah, piye iki 50-ku? Seket apa? Lah iki mau Lah, sing ngono. itu Oh, ono lah kuwi. Ibu pangan. Panganan. salah mana gua. Oh, iya. Tangkemmu iki do lamis. Loh, iya to. Ah, Meneng di. Nanti. metu raket. Apa tuh Gopo. raket? Penyemes cangkemmu iki lho.